Sik. Lho iki manuk alang-alang apa? Dek sawah iki. Wih, bro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih teman-teman semuanya yang sudah mendukung channel YouTube aku. Semoga kalian semua sehat selalu, diberi kemudahan dan kelancaran rezekinya oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga berkah dan barokah. Jangan lupa subscribe. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman, pagi ini saya akan melihat sarang burung. Entah itu burung perenjak sawah atau perenjak alang-alang, saya juga belum tahu. Kemarin kata mbah saya itu ada sarang burung itu dekat Suket Gajah, Kolondono. Oke, ayo kita lihat sekarang. Let's go. Jere nangin yang dinin. Tipake di jupuk Kolondono nih. Nah iki Kolondonone lur. Iki jablas sithik kali iki. Jablas sithik kali. Oh. Iki lho, guys. Nah iki kaline. Lho kaline iki lho. Oh, guys, kaline. Kok gak gitu. Ayo nek ning kali sik. Ayo. Let's go. Kaline rusuh. Jurangkik guys. Ya guys, jurang. Kali rusuh kok gugur buron gitu. Iyalah. Kayak iki aku. Ayo nek didelok susah. Ayo, let's go. Mas Dedik mana? Sigit karo Habil cek ngarit lur. Gak iso melok. Siapa? Gak usah kok ngarit cae. Iya. Cek mana? Nah iki susoe ketok gak? Nah iku susoe dulur-dulur. Ketok gak? Nah iki susoe. Duh. Wih. Biasanya sepatu metunin. Iya mas. Iya mas. Sisik. Duh iki manuk alang-alang apa? Dek sawah iki. Wih, bro. Duh, wis ngruwo. Nanti bro. Dulu. Wis ngruwo dulur-dulur. Wis ngruwo. Wah. Nah iki yo perenjak sawah iki. Kok ning kene yo, pas aku alang-alang. Loh, sijine gak ono. Loh, mang piro anake? Loh, sijine nek endok e. Loh, nih cekli. Nah, cekli nih. Cekli ana ucul. Sijine ning ndi, Mang? Loh, sijine ceblok mosok. Loh, sik ning ndi ya? Lho iki sijine sih endok lho. Telu berarti. Gak netes siji. Lho sijine ning ndi iki? Lho ceblok iki. Boleh ya. Sik ah. Oke. Aku punya kek. Ning ndi ya? Mosok ora temok ya?
Ngeblok ning ndi? Kamu gak mbok ngeti. Ning ndi dulur-dulur? Temok apa ora iki? Heh? Wo. Hah? Saya ada kena obah-obah ndek. Nek ceblok. Duh, nek enek tenan nih. Heh? Cekel nek ucul kok. Nek gak temok piye iki? Ya mosok ora enak cah. Ya uga roh tenan iki. Ning ndi? Tunggale menge. Lon-lon. Iku aja geget dhewe kowe wang goleki lho. Ini masuk gak temok. Lembu sijine roh mibri aku kok. Inget aja ning isor. Hilang ning ndi mang? Di sana pulang. Kan lagi kotor hilang. Aku roh. Allahu Akbar. Sesek kepanto. Coba. Lur. Nah iki lho. Lho ndase. Nah. Makanya kita aku kurang parane kok iki. Iya iya. Iki lho ketok perane kamera. Nah iki lho. Lho digolek nganti mumet iki lho. Gak ketok. Nah iki lho. Nah iki lho. Digolek nganti mumet iki lho gambare. Nah. Nah. Iki perenjak sawah iki. Utawa cici padi iki yo gak perenjak alang-alang iki. Cekel ya. Mana ucul. Ayo rono. Tak coba sesuai. Ini nak coba ngono kok. Nah, iku sijine masih isih telur. Gak netes dulur-dulur. Mulai. Yes. Ayo go mulai sik. Adik kene ade susah. Wis sik. Oh, guys. Alhamdulillah. Beruang. Nah, iki anake loro. Mau sijine sendok. Ndi mau sik gak netes. Doke. Mbah kena apa ora netes iki. Bungker lor. Oke, ayo kita rawat. Semoga bisa hidup. Amin. Men. Alhamdulillah dulur-dulur. Kita berhasil dapat 2 ekor. Yang satu tidak menetas. Bungker. Perenjak sawah itu tadi, bukan alang-alang. Iya. Oke, alhamdulillah. Kita sekarang langsung pulang aja. Tunggu video kami berikutnya. Assalamualaikum.